Panjenengan putu mantu kula panjenengan solih lan solihah keluarga sakinah mawaddah warahmah uripe tepi Pontobayo malapetaka bencana fitnah sagat nindakaken haji umrah teng Mekah kagem garwa kula panjenengan yuga kula panjenengan putu mantu kula panjenengan sebut asmanipun. Alihi minas solihin minumati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha. Tolak balak susah urip jenengan. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa filana mamadho ya wasiyal karabi ya Rabb. Balik maqasidana wa filana mamadho ya wasiyal karabi ya bintada turiji ranim bili salami mazat tadam manjaro memukladim bidami ya Rabbi Mustafa balik maqasidana wa filana mamadho ya wasiyal aramiyan bambadir ikumin tilqa ida dimatin wa amadal barakufin dolma imin idami ya Rabbibin Mustafa balik maqasidana wa filana mamadho ya wasiyal aramiyu wa maliyaina ikain ultafufa hamata wa malikal bikain ultastafi ya himi ya Rabbibil Mustafa balik maqasidana wa filana mamadho ya wasiyal karami ya sabu sabuan nal khumbamun katimun bambainamun sajibin min huwa mubadimi ya Rabbibil Mustafa balil maqasidana wa filana mamadho ya wasiyal karami laulal hawa lam turid dam'ana la talalin wala rita li zikril bani wal alami ya Rabbibil Mustafa balil maqasidana wa filana mamadho ya wasiyal karami ya asrida wa dihil asyjaru sajidatan tamshi ilaihi ala sakim bila qatali ya Rabbibil Mustafa dalil maqasidana wa filana mamadho ya wasiyal karami maulaya salli wa sallim daiman nabata ala habibika khairin albikun ihimi huwal habibul lali turja syafaatuhu likulli awliminal ahwal muqtahini ya arhamar rakibin ya arhamar rakibin ya arhamar rakibin farjalal muslimin. Alhamdulillahirabbil alamin arsala rasulahu rahmatan lil alamin basyira wa nadhira wa da'iyan ila Allah ta'ala wa sirajan munira asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan takunu lana indallahi bukra wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi wab'athu ummuhu sajidan hamidan syakira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana muhammadin afdalul khalqi wal waro wa ala alihi wa ahli baitihi salatan wa salaman kathiran mawfura. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana wa 'allimna mimma la yanfa'una warzuqna 'ilman nafi'ah waj'alna min ladunka sultanan nasira ya arhamar rahimin. Ya Allah,
dengan paringi rezeki lancar barokah. Kagem sedaya masyarakat rawuh pengajian sehat walafiat, arto susai, kedek bungai, bidai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karomatil abiya wal mursalin, wal malikatil muqarrabin, alihi minas solihin, salimun, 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 al-fatiha. Ar-Rahmanirrahim. Rodhulladina. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Fadratul Mutarumin, para alim, para ulama, para asatid, tokoh masyarakat, tokoh agama, gondang dua, gal gondong, lan sedaya rawuh, para calon-calon ahli syukur, alhamdulillahi Rabbil Alamin, sehat dulurku, senang dulurku. Mugi Allah ridho, maringi pangapura kekirangan kula panjenengan. Rami kesayangan kula panjenengan. Niat ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Munyo. Munyo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun. Aja kesusu. Niat ingsun. Aja kesusu. Niat ingsun pengajian. Pengajian. Tirokno bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun aja kesusu. Aja kesusu. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun aja kesusu. Bismillahirrahmanirrahim. Sing gare melarat ya ngono iki lho Tru. Ngubriyaine. Ora nirokno. Ayo istighfar sing akeh iku. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun pengajian. Niat ingsun pengajian. Erasirus. Erasirus. Noto lakon. Noto lakon. Nepak no lakon. Nepak no lakon. Abejo abejan. Abejo abejan. Urip ono dunyo. Urip ono dunyo. Selamat ono akhirat. Selamat ono akhirat. Munyo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun. Ojo kesusu. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun pengajian. Pengajian. Erasirus. Erasirus. Noto lakon. Noto lakon. Nepak no pikir. Nepak no pikir. Abejo abejan. Abejo abejan. Urip ono dunyo. Urip ono dunyo. Selamat ono akhirat. Selamat ono akhirat. Beh. Insyaallah sing muni lah uripe seneng. Eta remeh dulu. Saya belajar itu tahun 79. Mantap ya. Ada kiai kula tak singit no jenenge. Murui kula kaya ngono. Lek tirono. Aja disiki, aja ngareni. Pas sugih apa sing sok ngarepno. Dibaleni apa ora? Aja kesusu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun pengajian. Niat ingsun pengajian. Ora penyakit apa sih bapak bisa sih? Kenapa? Ikhlas dulur berpenyakit tapi raru mongso. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun pengajian. Niat ingsun pengajian. Erasirus. Noto lakon. Noto lakon. Nepak no pikir. Nepak no pikir. Abejo abejan. Abejo abejan. Urip ono dunyo. Urip ono dunyo. Selamat ono akhirat. Selamat ono akhirat. Buh. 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 Buh serabi ya. Unio iku meni bujumu tokong guwantan. Sama ini serabi bu. Terekabe. Terus kaya puai kurulat. Yo puaran. Yo polbu. Pengajian. Pengajian. Derek kulo dalile. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul. Kul. In kuntum. In kuntum. Tuhibbunallah. Tuhibbunallah. Yen pengin disayang Allah. Yen pengin disayang Allah.
lan buktekno sayang ira ning Gusti Allah. Fattabiuni. Fattabiuni. Derek Nabi Muhammad. Derek Nabi Muhammad. Ora cukup. Ora cukup. Mungkur Allah Tuhane. Mungkur Allah Tuhane. Agomo aksesorise. Agomo aksesorise. Ora ono amale. Ora ono amale. Ye. Ye. Teopo, aku cinta padamu dik, tapi kan ngingon ya. Cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, kudu ono bu ini. Nah, yang cinta-cinta kepada Allah itu jumlahnya ono papa. Jenengan milio salah siji nggih. Wong kang demen lan didemeni. Muni wong demen lan didemeni. Wong kang demen lan didemeni Gusti Allah. Wong kang demen lan didemeni Gusti Allah. Ono papat. Ono papat. Sopo ae? Sopo ae? Jajal terangno. Jajal terangno. Wa may yudina wa rasulah baulaika ma'al ladina ramallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wasolihin wahasuna ulaika rafiqo dhalikal fadlu minallah wa kafa billahi alima. Wong seneng dan disenengi Allah ana papat. Jenengan milih sing disak karepe minan nabiyyin para nabi. Ning kene ana nabine boten nang dilempit. Wasiddiqin waliullah. Cirine wali ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yazanun. Mboten nate susah urusan donya. Si loro mboten nate ngersula. Jenengan ya apa? Sik ngersula. Sik bingung donya. Berarti sik wali murid. Durung waliullah. Abot Pak Pol ora oleh ngersula dulu. Nyemantane mbong elek lho gak oleh dulu. Iku le waliullah. Saya pernah ditegur Kiai Nur Kholis Kediri. Dikuati teguran itu oleh Yai Abdullah Blitar. Saat diundang Bupati Blitar, dalane ka apik taun 2000, udan deres, banyu nyiprat-nyiprat, ledok muncrat-muncrat. Kula lunggu ngarep jejer kula sing ngetir, wingking kula Yai Kholis, jejere Yai Abdullah. Pengandalan dalan sing boten sae niki kula muni ngene. Yuh, dalane supaya ngene. Ngono dulurku. Yai Kholis spontan gepuk sendenan kursi. Istighfar Gus. Istighfar. Wali songo ki biyen dakwah mugur tumpakan kelompen cekelan teken. Awe dewi ki wis penak Gus, kare lunggu wis teko nggon. Ya Allah. Nambahi ya Abdullah, ra cukup mugur istighfar, poso. Ya Allah. Sambat iki kon poso. Jenengan nanti ya sambat terus tobat poso. Abot ya. Ya Allah, itu lho dulurku, kula dhewe sing ditegur saat itu. Sampai sakmono untuk menata hati. Nabiullah gak iso, waliullah kabutan. Nomor telu syuhada. Contoh syuhada niku terus pundi, Pak? Allahu Akbar, Allahu Akbar. TV pateni budal jamaah, ngorbano ndelok TV, tekan jamaah. Iku syuhada. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tutup warung tokone. Sementara jamaah dulu 5 menit, engkau balik dagangan ya si ono. Paham dulu? Paham. Abot pora? Abot. Terus milih sing jilin menunggu abot. Minan nabiyina wa siddiqina wa syuhada. Telu gak milih. Terakhir untuk menjadi hamba Allah yang disenangi Allah SWT hanya satu, minas solihin. Dadi wong kang sak meneke yang jauh niki solih kabeh napa mboten. Yenan rawani jawab lah terus kate nang surga dina apa? Ya Allah dewe. Kang lamar dadi wong apik ta? Lamar ora? Nggih. Lan jenengan mateni dhuwur-dhuwur ngono ora dhuwur. Iki cinta wong apik.
nabi, wali, suhada, wong soli. Allahumma ihdina siratal mustaqim, amin. Wa siratal anbiya wal mursalin, amin. Wa siratal awliya wal muntaqin. Wa siratal ulama'i wasolihin. Ya Rob, kula mboten kuat katene niru kaya Nabi Muhammad. Kula mboten saged katene dadi kaya sunan para wali. Kula kabotan ya Rob untuk dadi wong kang syuhada. Jenengan paringi ridho kemampuan kula ngeten niki dados wong kang Allahumma ihdina siratal mustaqim, amin. Wa siratal awliya wal muntaqin. Wa siratal ulama'i wasolihin. Dadi wong lah ciri ini wong soleh ya apa pak? Nah saya materi ini dalam rangka mulut Nabi Muni KB alamatus solihin kathiratun ake akdomuha sing terutama arbaatun onok papat opo iku jajal terang no papat niki jenengan neplek alhamdulillah menio sedo insyaallah selamat. Ngono lho dulurku, kepengin disenengi Allah, jawab e. Kepengin disayang Allah? Nggih. Kepengin disayang Allah? Papat. Nomor siji. Alanisian, ora lali tarikhul hayat tentang sejarah kehidupan awake dhewe. Kula panjenengan dicipta Allah dari lemah, apa bapakmu biar nyimpen lempung di laci ngono. Terus bojone takon, "Ke sapa Mas? Ke apa Mas? Anak apa ngono?" Dari tanah itu kan Nabi Adam. Gitu lho. Siti Hawa saja tidak dari tanah, dari rusuh. Lah panjenengan dari mimma inda fik yakhruju min baini sulbi wat taraib saka banyu muncrat sing didol ora payu. Payu ora didol. Nyenengno apa ngilani? Bakal menungso seperti itu. Saka ngono iku bareng wis dadi ganteng ayu sugih kaya ngene, terus karo ning mae lali lan medit kebah. Maka Allah dawuh, sapa sing gak lali marang sejarah uripe ning wong tuwa kale lali dhewe. Wis masuk akhir nomor siji. Bakali menungso kalah karo bakali pitik dalam kemuliaan. Bakali pitik digoreng enak digodhog gurih, sak kilo sik rega 18.000. Campur tepung kaya gula ubleg dadi roti. Lek bakali menungso campuran tepung udah dadi apa? Apa artine? Ojo sombong, ojo gaya tok. Sejarah kita dari air yang hina itu. Darah dagingmu dari air susunya sehat koyok ini sebab ibu sayang ngunsoni barang. Jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Sikil rapengkor kereretek dum-dum-dum. Di kedong lan di gendong. Tanganmu jejek kereretek dum-dum-dum. Langgulah ya. Ya Allah mak matur suwun. Open kula open sedoyo niki sampai dadi normal kaya ngene. Kita dulur. Dan yang menarik saudaraku, mak gak tau muring-muring senaoso awake dadi toilet pertama sang bayi. Toilet pertama menungso endi? Pangkuane ibu. Oh pipis. Nang ngono gak kira muring-muring. Oh pipis mencangno ngono lho. Mboten ta? Apa artinya saudaraku? Ojo lali, ojo bakhil marang ibu. Setuju? Setuju. Barangkali suatu ketika jenengan tindakan ketemu di langgar lampu ini mati. Bu langgar kendiai lampu kok mati. Boten usah pikir dawa. Tumbas ning toko rego selawi 20. Matur ning takmir. Nyuwun sewu takmir lampu ini mati niku kalau gantos niki.
Jasmaniai ganti lampu, rohania munio, niat ingsun sedekah kanggo emak ingkang sampun sumare. Apa gak padang kuburane emak? Apa ora seneng emak dulurku? Piro dulur, 20.000, 30.000 untuk sebuah kebahagiaan emak ono kuburan. Ya Allah, jenengan nate ngono ah. Dari pengalaman mendengar pengajian muncul suatu ketika ketemu keran goni wudu di masjid langgar kok rusak kayak setinggi. Tidak usah banyak pikir saudaraku, langsung tumbas keran 15.000 / 30.000 enten. Yun sewu takmir niki keran kula pasang teng riku nggih kados niku kok rusak. Jasmani mengganti keran, rohani munio, niat ingsun tumbas keran masjid kanggo bapak ingkang sampun sumari. Allahu Akbar. Apa gak seger bapak di kuburan? Ratusan orang tidak bisa sholat karena belum wudu. Tapi ketika ono keran niku mau iso ngetok ne banyu, ke iso tinggu wudu, akhirnya iso sholat berawal dari wudu soko keran tumbasan jenengan yang diniat no kanggo bapak. Piro ganjarani bapak telurku? Mantap ya. Ojo medit. Mungkin kaki kita najis, baju kita, celana kita najis, tuk koncone yang ngunu najis, akhirnya dikelucur karo pancuran keran tumbasan jenengan kanggo bapak wau, akhirnya dadi suci. Allahu Akbar. Cik senenge dadi mak bapak karena cerdas cara berpikir kita. Ngono ya. Iki lho hikmah sebuah pengajian dulur. Kundur iso praktek sing apik. Siap? Alhamdulillah. Ibu sayang gak iso diganti dengan apapun. Ono ning jero weteng awake dhewe gurung krungu apa-apa, gurung iso ngomong apa-apa, gurung iso melihat apa-apa. Ibu wis ngejak omong-omongan. Anakku sok sugih sampean, bahagia mulya, sehat, surga papan panggonanmu. Manusia manapun belum ada yang berdoa untuk kita. Ibu sudah ndongakno awake dhewe. Lali iku kebah. Wow, Akbar. Ngono ya le. Bapak wis semanten ugi. Oe, tangisan pertama sang bayi wis dipikir karo bapak. Aku butuh nyepakno pendidikane, biaya kesehatane, sandang, pangan, papan. Yang menarik para rawuh, bapak tidak pernah mencatat kebutuhan anak-anak piro wae. Bapak tidak pernah menjumlah habis piro dari kebutuhan anak-anaknya. Dan setelah kita dewasa, bekerja, menikah, bapak tidak pernah meminta ganti dari pengeluaran kehidupan dalam biayai. Ono sing njaluk balik. Boten. Lek wis ngene iki rasane kayak dosa kabine wong tuwa ya. Ya. Ya Allah, siapapun mak kita. Aku ngene iki merinding ya Allah. Siapapun bapak kita, manusia yang sayang gak iso diganti opo-opo. Lagu matulu. Ketok ganteng, ketok ayu, duwe kanca. Biyen dituturi wong tua, "Le, aja nunggu dhuwur bantal, mrene ku nurut." Saiki ya. Iki jene kakean haram opo kakean opo are. Aja lungo ndur bantal e, opo kok aku dunen, opo hubungane udun karo bantal. Ya Allah. Jangan anakku. Wong tua hebat dalam memberikan pembinaan untuk kita bermolar dan bermartabat. Nyun sewu, ngono iku biyen. Saiki serapate iya. Wis kakake, intine ning wong tua aja lali, gitu ya. Kadang-kadang arek nom-noman sing kaya ngene iki ngetokno dhuwit 1.000, 150.000 enteng gampang le nang kancane. Nuku rokok, nuku keripik. Lho, opo yang wis kemangan-mangan lah. Ya sing gele-gele ae lho lah ngono to. Mek iki tok ah, kanca gak pinter bersyukur diwehi, kanca gak pandai berterima kasih tapi dijajani. Ibu yang pandainya bersyukur dan berterima kasih ngajeni pemberian bahkan jarang kita beri. Contoh iki lho mak, yo alah le kok katik ngene-ngene barang.
teko mutok ya aku wis seneng lih gak usah ngono ngene ya apa tolemu ya apa ndukmu jare kabeh-kabeh tambah larang kok kate ngene to nak ambek dicekel ae duwe iku. Hebatnya rasa syukurnya wong tuwa tapi aneh awake dhewe jarang mari. Tamu diparingi suguhan enak, makanan enak, tisune ana, piringe apik, ngono ya. Tamu. Tapi lek mak mulih kerja nggawa gedang goreng lek ade kresek, kekno sak kresek-kresek iki. Tisu gak kating seweki dhewe ngono. Ngono ya Allah, berubah saudaraku. Bisa jadi kenikmatan hidup ini tercabik, terkurangi karena kita ndak mampu menghormati wong tua. Bisa jadi seperti Rasulullah dawuh ketika khalaqah, khalaqah itu ngaji bareng ya tadi. Ya tabassamullah, Allah senyum. Allah senyum lima ya Rasulullah. Loh, kok bisa Allah senyum ya Rasulullah? Iya, karena melihat anak itu menggendong ibunya. Ya Allah. Jenengan nanti mireng sahabat Al-Qarni. Siapa dia Al-Qarni? Orang terkenal. Lah sebab apa? Tak ceritakno. Sahabat Qarni ini kelompene wis ana ning surga dulurku. Saking ngene nih kepada ibu. Ya apa ceritane, Pak? Sahabat Al-Qarni adalah orang tukang makani ngedusi unta. Bayarannya satu piring pagi dan satu piring siang, sore. Karena duit. Suatu ketika, karena tidak mampu mendapatkan uang, maka makan pagi diparuh dua. Separuh untuk dirinya, separuh untuk ibunya. Kira-kira ono sing kaya ngono jane. Sore, separuh untuk dirinya, separuh untuk ibunya. Suatu ketika, ketika istirahat siang, Al-Qarni leye-leye di teras, ibunya di ruang tamu yang lumpuh itu berkata begini, ya Allah, saya Islam dan saya mengakui Nabi Muhammad nabiku, tapi aku tidak mampu menemuinya walau satu kota. Ya apa? Ya apa? Ya Rob, kula niki Islam sami liyane. Kula nggih umat Nabi Muhammad sami karo liyane, tapi kula kok ora iso metuki. Kula pengin ketemu Rasul. Ya Allah, kepengin ketemu. Mendengar keinginan ibu, sahabat Al-Qarni lantas makme, makme kan diparuh loro tadi. Isu diparuh dadi papat. Separuh separune papat ta sing seprapat ibu sing seprapat kene sing separuh didol kira-kira ya apa iki dadi lek kula njenengan ning mae kok kapate ya mireng no tenan iki dulurku didol sampai sing suri separuh didol sing separuh ni bagi lurus papat seprapat dhek karo ibu. Terus berhari-hari, setelah uang dianggap cukup dari hasil menjual makanan separuh piring, sahabat Al-Qarni lantas membeli seekor sapi. Perdet cilik, tak cukup duit. Anehnya, rumahnya sahabat Al-Qarni di ngisor gunung. Dia membuat kandang sapi di dhuwur gunung. Berarti lekate makan isu-isu, suket, kudune digabung gak, boten sapi ini sing digendong mudun. Mari mangan warok sapi digendong munggah wong di kandang di kono. Wong sak kampung podo ngilono ala kor-kor oleh kak pentos iku kok nemen-men. Mbok yo sapi mudukno kene kowe gak kedukna munggah lo sapi. Apa jawab Qarni? Iya, ngono to. Disengke gak tepat to. Wong sak desa ngilokne dulur sapi didukne munggah dulur munggah sampai sapi dadi tambah g
gede, semakin gede, semakin gede, ya semakin terbiasa untuk gendong sapi. Suatu ketika sapi ini wis gede, didol, dijual, kemudian menuju tempat bursa kangen iki jenenge, tempat tukang kursi. Setelah tukang gawe kursi, kayak tali, wis jadi matur kepada ibu. Mak, ayo lu mau kaji. Nemui Nabi Muhammad. Lu, numpak apa? Gegerku. Lungguhku, wis tak tumbas noiku. Cokondi duitmu, dodol sapi. Sisai tinggu perjalanan menuju Mekah. Ya Allah. Kuat kowele, kulo wis latihan ngangkat sapi munggah mudun. Allahu Akbar. Itu yang bikin Allah tersenyum. Uripe sampai kelompen ini wis ana ning surga. Kira-kira kulo njenengan gak patek sukses, kulo njenengan gak patek urip seneng, wong tuwa gak tahu kulo njenengan senengno. Kira-kira ngono. Paham dulurku. Iki sing jenenge maksa weneng ya alhamdulillah. Cocok. Nekato tabrakan aturan ini. Kerja-kerja ae wong tuwa gak urus karena hubungane kerja jajalan. Ono sing marake kurang. Karena apa? Allah bikin syarat di dalam bahagiamu ada di senyumnya ibumu. Tak baleni. Sururu qalbika ala sururi nafsi ummi. Seneng uripmu bergantung atine ibumu. Allahu Akbar. Nomor sisi. Paham dulur? Loro, tandane wong solih. Napa Pak? Yadun sahiyun, tangan dermawan maring tangga. As-sadaqatu linjarihi. Sapa wong kang sedekah ning tanggane? Lukmatalaim, saklekan mawon. Kami ati mithqalan, maka ganjarane kaya sedekah 100 pikul. Jenengan sedekah 100 pikul di njaba kalah mulya karo saklekan lek sedekah ning tang. Dani, matur suwun malih kepada para sepuh. Dulu ada diajarkan istilah ater. Saiki si ono dulurku. Mulur dulur. Jadi bicara sedako. Lho Pak, dadi ukuran api to sedako. Nanti mireng, laula qardanila ajalin qarib. Para mayit-mayit sing mati-mati itu kabeh padha bengok-bengok. Ya Rob, jenengan tunda mati saya, jenengan tunda masih saya, walau sebentar ndak apa-apa. Lantas apa yang akan kau lakukan bila ku kembalikan nyawamu? Si manusia, si mayit berkata, saya akan bersedekah. Ngono. Kok tidak saya akan haji, saya akan umroh. Kok jawabnya saya akan bersedekah. Berarti sedekah gak iso diremehno. Surat Al-Infitar. Kulo sing tersinggung pura-pura gak tersinggung ya. Kulo tak ngomongno bab loman karo medit mungguhe Gusti Allah. Idza samaa'u fatarat. Nalika langit tak pecah dari Gusti Allah. Langit itu bakal pecah seluruhku. Wa idzal kawaakibun tasarat. Bulan bintang tabrakan, planet tabrakan. Saat itu muncullah turun hujan yang terbuat dari api akibat tabrakan itu. Ya firunan nas risadana finat yarjunal midollah. Menungso melayu rongono melayu rene berharap nemu payung. Kira-kira nemu payung ngobora. Langit mawon pecah kok katini payung. Saat itulah Gusti Allah muncul sayangnya untuk yang kesekian kepada kita semua. Ya Allah, seakan-akan pelayon-pelayon iku kono udan geni singkene pelayon. Jibril ditimbali. Bril dalem Gusti. Ke menungso podo pelayon ku nyapo to Bril. Patos payung. Apa yo nemu to Bril, Bril. Langgi niku lho Gusti. Beh, kok aku gak mentolo Bril. Ngene Bril, Mikael timbalono. Malaikat pembagi rezeki ditimbali. Il dalam Gusti. Kowe lek apal to il wong Loman lan wong Medit.
Mari kowe kei rezeki sedekah, mari kei rezeki seneng-seneng apal to il nggih Gusti. Saiki sedekah wong kabeh iku siji-siji sedekah gawenen dadi payung perlindungan dari geni. Sedekah akeh payunge ombo, sedekah ikhlas payunge kuat. Ingkang sedekah sekedhik dos pundi Gusti, ya tetep gaweno payung ning cilik ae il. Senengane pamer niku bolong ngono. Kira-kira ya apa? Pertanyaan saya. Wis siap payung dinggo udan geni? Sekabate jawab wis. Pokoke sedekah rasane koyo angel. Sekarang memang kita belum butuh itu. Seperti di awal tadi tak sebutkan wong mayit kepengin urip meneng nglakoni sedekah. Bersyukur sing wis akeh sedekah. Dunya ana telu. Harta benda kita ada tiga. Siji yang habis untuk kita gunakan. Bisa untuk rumah, bisa untuk pakaian, bisa untuk aktivitas, bisa untuk aksesoris. Dua, harta benda habis yakul wa yasrob. Untuk yang dimakan dan yang diminum habis. Dan harta satu ini yang tidak akan pernah habis. Harta apa ya Rasulullah? Yang kau infakkan, kau titipkan. Titip nang pondok, titip nang pesantren, titip nang sekolahan, musola, masjid, yatim piatu. Nomor loro, tondo ne wong api. Nomor loro, sedekah. Nomor telu saya ini. Ya Allah, saya matur suwun. Pengajiannya kaya pawenan, kaya ilmu tok rasanya. Gitu loh. Guyon ayo, tetapi hormat Nabi Muhammad dengan keadaan yang seperti ini mewahnya, eman dek terus moro gak mulai gak gawa ilmu. Ngono ya, eman. Panggungi wis api, dhuwur bocah-bocahe api-api, suarane tenan, terapi sakmene ambane, lingkungan semua menyenangkan. Mulih takoni ambek putune, ngajine apa mak? Mbok koyok lucu. Ya perasamu mak iku lha apa? Lha percuma. Gitu lho ya. Tetap ada pikiran-pikiran tambahan, nyamping, seneng, tapi ilmu gak boleh hilang. Tondo ni wong alim ana papat. Siji. Apa, Bang? Munio, lek ora lali sejarah urip. Petine wong tuwa. Paham ya? Nomor kali. Sedekah ning tanggane. Termasuk nyambangi wong loro. Jaman saiki karo biyen iku apian-pian rumangsaku. Saiki teknologi canggih ngentekno ganjaran. Kalau biyen wong tuane awake dhewe ra duwe kulkas ning tonggo loman. Saiki simpen di kulkas ya Allah. Teknologi canggih nampaknya menambah keliru. HP jaman kula durung duwe HP, ngundang pengajian nang omah. Tok-tok, assalamualaikum, ngoten niku rezeki lancar, nggowo peyek, ndok asih. Saiki tengah sekawan ini aduh, alamat rano popo ya. Ning yai lambean to. Teknologi canggih. Kudori gerah, semoga lekas sembuh. Share and good. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Terus sing nyambangi sapa? Kudori sedo, semoga husnul khotimah. Amin share and group. Amin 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 amin. Terus sing nyembayangi sapa? Kan teknologi canggih gak tepak loh. Gak tepak. Hati-hati saudaraku. Bun ya, nomor telu. Tondone wong soli. Muni kabeh yuk. Walisanuhu. Walisanuhu. Minal hamdi. Minal hamdi. Wasanai. Wasanai. Andueni lambe. Andueni lambe. Pinter dijogoe. Pinter dijogoe. Wirid lan maca Qur'ane. Wirid lan maca Qur'ane. Ngedoi rasan-rasan. Ngedoi rasan. Lan ngilokne tangga kancane. Pokoknya jenengan iling lambi ini api berarti jenengan orang soli. Emang gak sah-sah, sah-sah, ayo alamat.
Ngono ya, Dulur. Gampang denger. Yen men sik seneng rasa-rasana. Sik hobi ya. Lah terus cirine wong solih mboten rasa-rasan. Lah jenengan sik ngono lah terus milih sing ndi neh. Dulurku, ada pengalaman istimewa. Ketika ngaji ngetan, ono truk di ngarep kula, di situ tertulis pesan moral di bokonge truk. Ora diselip. Waco iku. Nek bokonge aja diselip, Kang. Kenapa iki? Itu ilmu, aku ngono. Matur suwun saya kepada supir, kernet atau siapapun yang menulis telah memberikan pesan moral luar biasa. Sampai kula ndonga, ya Rob, mungkinan paling rezeki lancar barokah kagem sing nulis, keluargane bahagia. Lho, sampai ngono lho, Dulur. Saking apike pesan. Biarlah rokib atit sing biji aku. Cangkemmu meneng wae. Mantap ya. Ya Allah, pun kasar sekasar apapun itu bacaan dan tulisan, tapi saya sedang berterima kasih di Elingno. Kula paringi contoh. Allah tidak suka dengan mereka yang suka rasan-rasan atau batin elek. Seorang Imam Junaidi Al-Baghdadi, waliullah yang hidup di negara Irak Baghdad. Mul namanya Imam Junaid. Kalau di kita Sunan, di sana Imam. Kundur sholat asar dari masjid, papakan karo wong gede dukur, ngemis-ngemis. Imam Junaid matur ngene, yuh. Wong awak gede dukur ngono gelemen ngemis. Coba nyambut gawe lek apik lah. Saat mengatakan seperti itu, wong niku mesti rumangsa bener, betul ya? Jenengan nate yang ngono iku. Nanti, dan apa yang kita batin belum tentu jelek, dan kita yang mengucapkan belum tentu benar. Kundur Imam Junaid sampai di rumah waliullah. Maghrib ketemu maghrib, isa ketemu isae. Imam Junaid pingin sholat dalu ning mripat boten giat, ngantos subuh ninggal sholat dalu. Hari pertama maghrib ketemu maghrib, isa ketemu isae. Imam Junaid pingin sholat ning mripat boten giat, santos subuh ninggal sholat. Sholat dalu maksudnya. Sampai hari ketiga boten sholat, akhirnya nangis. Ya Rob, kulo berharap angsal ganjaran. Nengin jenengan kok maringi kulo ngantuk. Kulo salah opo. Ya Allah, wong alim dulur ora sholat bengi mikir iki mesti aku ono sing salah. Jenengan ngono ae. Jenengan gak sholat dalu ya opo? Ya Allah, kulo niki pengin ganjaran. Apa ngono? Ya Allah, mbuh kakak karep. Hari keempat, kelima, keenam, dan ketujuh, podo. Imam Junaid tidak mampu sholat malam. Antuknya luar biasa. Ba'da duha, silaturahim ke rumah kiainya, Imam Musyrif namine. Yai kula badhe tanglet, ana apa Jun? Niki lho kula kok sampai men pitung dina mboten kuat kula sholat dalu. Kinten-kinten napa? Oh Yai. Imam Junaid takon, yaine jawab. Tak jawab engko le. Engko mboten sakniki ora. Saiki mel aku sik nglayat ngono. Karena jawab ngene ngeten nglayat sih. Akhirnya budal nglayat. Ngantos dumugi daleme si mayit, Imam Junaid matur diaturi ngene, Jun, dalem iku mayite, nggih, cokoten tangane. Kunyan daginge leken. Iki masuk akal ora? Itulah ilmu yai yang kadang-kadang kita ndak nutut, dulurku. Kacamata kiai koco temenan, kacamata santri kertas krep. Karena kertas krep wani ngilokno yai. Jenengan gak popo ama lho langono dulurku. Mayit kok nyokot iku lho, Dulur. Ya. Akhirnya terus nyun sewu yai. Jane sing sedo niku sinten? Bukan.
Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Pitung dina kepengker yai. Mayit niki kula batin mendai gelem nyambut gawe mboten ngemis-ngemis luwe pantes. Junet dalem yai, kuwi dosa ning wong iku. Sakjane dhewe wis nyambut gawe ning kayane ora nyukupi dinggo panti asuhane yatim piatune. Mumpung durung ketekan keluwen anak asuhe, maka dhewe terpaksa ngemis-ngemis. Ya Allah. Mendengar jawaban seperti itu Imam Junat mantur. Yai Zahid njenengan sakseni kula. Sa astagfirullah tulah hayati kula badhe nyuwunaken sepura ning Gusti Allah untuknya. Lah kok ngono sebagai ganti yai. Kula nyuwun sepura ning dhewe mboten saged sebab sampun sedo. Tak ijoli mawon kula sing nyuwunaken sepura ning Gusti Allah ben dhewe mlebet swarga. Ya Allah. Ya boy, jenengan niru iku ah. Sudah berapa sih dirasani? Nyuwun sepuro sampun? Nyuwun no sepuro sampun? Lah terus ya apa besok iki? Eh? Ojo dinggup Gusti Allah lali lho dulur. Kewarpe dewi Gusti Allah dinggup lali. Paling Gusti Allah lali. Perasamu. Ayo dulurku. Lah terus hubungannya apa Pak Coko tentangane kunyan dagingi leken. Di Al-Quran di dawuh Allah tadi babane nas. Ojo omong-omongan elek e wong. Sopo sing nekat ngomong elek e wong ayaku lalah ma'ahihi. Sok karo Gusti Allah diperintah untuk memakan dagingi sing dirasani. Ini ngerasani wong piro isa. Kayak wong lemu-lemu jarang adus. Iku ngon mangan kabeh dagingi. Situ era kolu akeh. Apa artinya Pak? Stop ora usah kate ngono-ngono meneh. Itu lebih indah dulurku menjadi orang yang solih. Ngomong elek ora usah. Setuju. Oh. Ya boy gitu apa ta? Insya Allah ndak ada rugi kita tidak bicara elek wong. Yo gak kira tambah gajine karena ngomong no elek wong. Ayo muni bareng biarlah. Rokib atib sing biji aku cangkemmu menengoai yes. Ngono ya api dulurku insyaallah mulia ngono ya dulur ya tak baleni alamati wong api siji opole ngerti sejarah akhirnya tak tadi som nomor loro loman tanggane nomor telu Joko lisan dengan apa Al-Qur'an dan wiritan wiritan enek loro wiritan genah karo orang genah gak genah iku piye Pak ila suara apa para wah Dulilah, itu jenenge orang gedah. Ada pengalaman ngajinya kan belum nyampe tempat pengajian kulo mampir maghriban di sebuah masjid. Bagus masjidnya, bagus sound sistemnya, bagus suara imami, rek wiritan alon-alon. Ilahi anta rabbi maulana subhanallah ono mong kula yo nderek kula makmum ya hitungan ping 6 tok alhamdulillah nderek kula hitungan ping 7 tok kok ora padha karo Malang 33 kok ndek kene 6 karo 7 kulo geser dengan didik tak inceng tangane imam lek wiritan ngene ya mesti ndang mari antara muni karo ndulek ora padha ngono ya dulur ya iku padha karo ngene dulur jenengan nate setor duit ning bank kok mau weneng iki jeneng kiri kabeh to nate setor sebelum setor hitung napa badan
pihak bank hitung nama mboten. Lek hitungane mboten cocok duitnya balik nama mboten. Begitu pula wiritan, kulon jenengan ngitung, malaikat yang ngitung, lelek mboten cocok hitungan balik apa ora. Rugi tau. Krodok, krodok. Apa ya? Tasbih brodol. Tentang Quran. Pak kula mboten saged maca Quran. Jangan kecil hati dulurku. Allah tidak akan pernah menghukum mereka yang tidak basah bisa baca Quran. Kesimpulan, wong sing ra iso maca Quran dosa napa mboten? Dijawab, sing ra iso maca Quran dosa mboten? Mboten. Alhamdulillah sing gak iso sawenenge ya. Ya Allah, Pak Penghulu hebat ngono. Tibae gak dosa aku ngono. Ya Allah. Tidak ada dosa karena tidak bisa. Dosa itu karena gak gelem belajar. Lah gak iso gak apa-apa. Aku gak iso. Gak dosa. Ayo belajar yuk. Nah aku sik kate setrika ngono. Iku sing gawe dosa. Lek macane salah, dosa napa mboten? Mboten. Kula lawakala untuk malam yang mulakat wani dosa-dosa nombai mbah dosa mbah wani. Tidak ada dosa karena tidak bisa, tidak ada dosa karena salah, dosa karena menyengaja salah. Allah tulurku ihdinas siratal mustaqim. Aku baru dosa nyengojo salah atau pura-pura iso. Dundang wong satu tahlilan dumi buku Yasin 80. 20 ra keduman imam mimpin Yasin sing 20 pura-pura apal. Ana ora? Gusti Allah nyawang ngomong iku seneng apa gila? Quran firmannya Allah yang maha benar. Lah kok diwaca karo pura-pura iso iki ya maksude? Ditapuki ya kurang nemen dulu besok. Lah apa sebabe ngenyek tur? Ana ngene-ngene Quran. Kok ngenyek ta jenenge itu? Tobat to. Sing gak iso gak iso ae. Meneng lebih bagus. Atau mungkin wirid. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Iku luwih apik. Tinimbang ora apa pura-pura iso. Ning lek wiritan aja ganggu kancane. Sing kusuk dadi kak kusuk gara-gara potonganmu ya aja lah. Nomor 4 tandane wong apik ya Allah, ilmune akeh wong. Matur suwun ya Allah. Kalau ya kaya poenak lungguh iki. Matur suwun panitia, matur suwun Pak RT, Pak RW. Ngumpulne jamaah kados mengaten iki sing alhamdulillah. Sudah lama kita tidak disirami. Bila semakin lama semakin kering dan tidak mempunyai arti apa-apa hidup ini. Dengan begini kan silaturahim kayak pengajian isine ilmu tok iki. Alhamdulillah. Sik apot-apot nerimone wong kenyataane ngono. Ya dulur ya. Kenyataane ndek gitu. Nomor 4. Tandane wong solih, tandane wong api, man ahya sunnata Rasulil Karim. Mengagung-agungkan Rasulullah dengan mengerjakan sunnahnya. Ngono dulurku. Aja mengagung-agungkan tok selawatan ya. Apik suarane, enak musike, subuhan tinggal. Karena julek noanya ngono. Aku jeneng gak tepat. Ayo gedekno sunah Rasul. Lho Pak, sunah niku penting to, Pak? Penting apa? Kalau paling ngene sih. Wajib adalah dikerjakan. Muni yo. Wajib adalah dikerjakan berpahala, ditinggal berdosa. Sunah adalah dikerjakan berpahala, ditinggal iki sing marke urip melarat iku ya iki.
sunah ditinggal gak popo. Lah terus ganjaranmu saka ndi? Wong ganjaran iku saka sunah. Lho gak saka wajib, Pak. Tak paring ilustrasi. Aurate Bapak-bapak dari udel sampai dengkul. Salat menggunakan tutup aurat seperti itu sah mboten? Sah. Sah mboten? Mboten. Padahal wis sah tapi si ora sahe. Di apa sahene, Pak? Tambahi landung sampai mata kaki, tambahi munggah sampai pundak lan sak lengene. Kopiahan serbanan. Sahe? Sah. Wah, berarti kopiahan serbanan sahe, Pak. Sahe. Praktek ning langgar kopiahan serbanan ra kelambian ra celonoan. Ya Allah. Itir-itir. Seperti itu apa artinya, Pak? Ngelakoni sunah tanpa wajib, ya gak kena. Jenengan bayar listrik sakulan 75.000. Mbak, saya bayar rekening. Oh iya, terima kasih, Pak. Ini berapa? 75. Kayaknya 75. Sain apa mboten? Jawaban sain apa mboten? Biasa. Lho kok biasa, Pak? Jenengan bayar rekening kan kewis oleh panas setriko ademi kulkas matengi sugo mecicer ulang-ulang ulang. Padangi lampu lek bengi dan terus bayar rekening opo nih sing apik pengus wajib nah sing gara kata api apa nih Pak ojo bayar 75 1.000 susuk selawi ojo diterima bayar rekening Mbak. Oh ya ini kembaliannya apa? Oh enggak usah untuk Mbak saja. Oh, kira-kira Joko Loket ya. Idih, Bapak baik. Jenengan diwastani api keselawine apa 75? Selawine. Selawine sunah apa wajib? Sunah. Sing gawe keto api wajib apa sunah? Boleh paham iki ne? Tak paringi contone cek tambah matang. Weteng luwe maem saka pecel 3.500. Teh anget 500. Warek glegeken mbayar 4.000 saya napa mboten biasa biasa wis wa mari glegeken bayar nah sing jare ketok api tambahane bayar 5.000 susu 1.000 ojo diterima sampun mbok kagem putrane mawon sangu sekolah tambahi 1.000 ya mbok. Matur nuwun jenengan kok sae. Kula dungane rejekine lancar, sehat wal afiat, saged umroh. Nampani 1.000 dungane sampe umroh lho dulurku. Hebat ya. Sing gare jenengan ketok apike 1.000-ne apa 4.000? 1.000. 1.000-ne sunah apa wajib? Sunah. Sunah. Lho, berarti sunah penting, Pak. Iya, praktek. Mari gelegen warak iling materi pengajian sewu penting kekno sewu tanpa petangnya ini. Ini dihitungannya ya balang entong. Apa sebabnya? Kentuk bayar sunah tanpa wajib. Seperti itu di masyarakat. Ono pura. Hayal sholat. Ayo sholat. Lakon ya? Lakon sing dilakon ini matahli. Tibaan istighosah ya Allah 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 tapi tidak sembahyang ono ora iku jenenge bayar 1.000 tanpa 4.000 ya tak pari jente tiga bersaudara siji jenenge dalbo. Tengah-tengah sinau bapak nimbali le dalam pak bapak Arab siram timbak no ya le wong sinau ya kon nimbol tapi budal sebab wedi tengah-tengah nimbo gemereneng awak si kuat yo ngongkong jeding kebek terus matur monggo pak mau siram jedinge pun kebek anduke wis siap le ngongkon ra mesisan. Dupo anduk tarik seret suwek cantol kawat teno bapak. Iki Pak anduke ngono. Bapak dilayani kaya ngono, dilateni kaya ngono seneng nemen mboten. Apa sebabe? Bocah nurut tapi mboten ikhlas. Gitu lho. Esuk njaluk sangu sekolah Pak. Sangune kongkon wong tuwa ora ngenakno isuk ngrepoti njaluk sangu. Sekolah sangu pelopor.
kaya apa pak? Ya krikitono di kelas semua. Anak iki wis nurut, bapak si orang terima. Bapak maringi anak yang si orang terima penak. Ada komunikasi batin sing gak sambung. Begitu pula kula njenengan dulur, karo Gusti Allah komunikasi batin ono sing gak sambung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yo alah sik ta sembojonge sasar. Tapi yo budal, tapi komunikasi batinnya ndak ikut, yang ada adalah jasmani. Makane ndonga menteng-menteng kat biyen, kaya gak mandi-mandi dungane. Kehidupan kaya kurang tepat, korban gak tau iso. Ya. Tuku wedhus yo gak tau iso. Ben tau meda di panitia. Ngalor ngidul nggawa ungkal. Sampai kanca tanggane apal. Ungkalmu gak kari ya. Ya lele. Ya sekali-kali nggawa wedhus ta. Aja ungkal. Wis gak tepak pisan, wis gak korban ngilokno korbane kancane. Kok korban kucing ya apa itu? Kok kudu dhewe gak korban kok ngilokke wong itu. Ya Allah le. Aja ngono le. Kayak banget. Ngono ya telur ya. Tapi sing dadi panitia korban ya gak oleh terus kemilian ndak boleh. Mas Pak kula mangke nyuwun belum. Oke nggih saged mangke nggih. Sabar dirantos. Pak kula nyuwun belungan ya Pak. Repot ngene kok jaluwe. Kak kanten kok cakak listrik lho. Jan-jan remah-remah kayak komunikasi kayak begitu itu gak jadi api dalbo sekolah sama kelopo gara-gara mulai kelas limbo. Ayo nyuntuh nomor loro bocah pinter dulur jenengi Anas Fauzi tengah-tengah sinau bapak nimbali li dalem pak bapak arep siram timbang lo ya li injik pak injik sampean gak repot to li boten sajake kok repot karo sinau meni ulangan rido restu bapak sedaya binjing gampil kula garap. Semangat mimbo tanpa kemerenang jeding kebo Anas bocah pinter mah mikir siram butuh anduk cepak ni anduk sikat cepak ni ordol cepak ni sabun cepak ni jabit ngarepi gawangan jeding jemepak sedoyo sampun siap Anas bocah pinter matur ni bapak nyuwun sewu bopo anggenipun panjenengan badhe ngersakaken siram sedayane sampun cumawis entenipun anduk sabun ordol sikat lan jabit wonten ngajengi gawangan jeding bopo pilih saestu panjenengan badhe ngersakaken siram sumangga panjenengan jegur ya Allah. Diparingi lengkap jangkep kaya ngono kira-kira bapak seneng napa mboten Pak? Kok citona nak wong mek diutus nimbo sabun odol sikat anduk jabit kabeh katut sekolah durung budal bapak wis takon sanguni. Sangu piro le sekolah? Pasti binjing kok Pak. Lah yo piro? Nggih biasane mak mari ngene kali dosa. Cukup Pak. Lah transportmu, makmu, lah perlu fotokopi. Son delokmu ketelesuk. Ya gak cukup tane mung 20.000. Maksudnya bapak terus ngundi umpama menesuk sekolahmu sanggup 500.000 cukup. Lah kok kathah to Pak? Ora apa-apa kancamu sak sekolahan jak njajan. Ada apa ini? Bapak sedang seneng. Allah judule mengajian iki mau dulurku. Allah seneng ning awake dhewe. Apa wae diwehno, apa sebabe kok awake dinyenengno Gusti Allah sedang membuat seneng Rasulullah. Allahu Akbar, sunnah. Nah sunnahnya di mana Pak? Anduk sabun odol sikat jabit itu sunnah. Perintahnya tiba. Nah, paham dulu. Kasih nomor telu kamandul. Dul, dalem Pak. Bapak Arab siram timba. No yole, beres bos. Oh, budal ning ceding karo mikir dalbo sekolah sangoni kelopo gara-gara ora ikhlas nimbo menjadi pikiran. Dulur situ sangoni 500.000 gara-gara nyepak no anduk sabun odol sikat lan jabit mesti ini aku menesuk sangoni sak yuto nyepak no anduk loro sikate loro odol loro sandal jabit loro
sedaya cepak luru matur bapak. Moga Pak mau mandi semua sudah siap untuk bapak. Kok cepet to le istimewa untuk bapak. Bapak teko jeding. Dul berharap sak yuto. Dalem, Pak. Kowe kok bodoh to. Bodoh pripun to, Pak? Cepakno ando loro sabun loro, sikat loro odol loro sandal jabite loro, tapi lek banyune gak ono. Atus kubiye paham dulur perintahe khayalan sholat diutus sholat lah kok sing dicepakno kok tahlilan malah tu tibaan istighosah diarani kendhek emo tapi kok ngelah kon contone rumangsa apik tapi salah gede. Setengah enam isu ini, pas setengah enam isu terjadiannya takmir nyekel mik nalilanyi wainilanyi rojiun gerutuk apa orang sekolahan prei lah perlu toko tutup, warung tutup, tindakan burung sebab ono pengumuman soko takmir nalilanyi wainilanyi rojiun kudu kabare lek iki setengah 6 ibu-ibu repot-repot tinggal repoti ngelayat nggawa regem berase setengah 6 sore takmir nyekel mik neh Allahu akbar Allahu akbar kudu kabare iki jare sing duwe surga mayit apa Gusti Allah. Ayo dipikir dulu, dan kita yang menarik ketika tidak datang di panggilan adzan tidak merasa bersalah, tapi tidak datang di ngelayat rumongso keliru. Ya Allah, ada apa ini? Pikiran-pikiran keliru ini gitu. Gurung sing arek nom-noman, golek dingklik, golek cutik kayak gendero. Sewu cemplung no, niatnya kanggo. Mayit, 2000 nyemplung, niate kanggo mayit, roto awan sing golek dana ngelak. Tuku es teh njuwuk duit iku. Dosa gedhe. Muni. Sarikul Akfan. Sarikul Akfan. Apengendit. Apengendit. Apa ngambil? Adunya ni mayit minal kabair setengah saking dosa gede. Ya Allah nyebut dunia ni mayit 16 tahun 3 WST apa mayit dikari roh pora kira-kira roh sing mati ku jasmaninya rohaninya hidup mbik batin enaon aku butuh dungu rakok dungan butuh sembayang rakok sembayang malah duitku kok jumpuk gitu gue setah kok kemuti kok sedoti titenono kon besok di akhirat genten tak emut opo rakeri dimut mayit wonge sepompong sing wis kadung njupuk donyane mayit ngentit donyane mayit balekno piye carane Pak lepono langgar lepono masjid niat ingsun balekno duwe mati ra biyen 12000 lepono niat ingsun balekno duwe umji biyen pira 30000 lepono begitu dulurku. Dan nanti kalau ada orang-orang yang meninggal lagi mencari dana seperti itu bagus itu boleh. Dan kok duwite aja dikira sapa-sapa. Aja dijupuk lebono langgar lebono masjid musolan niat kok kanggo sing sento. Lah sing gawe golek sumbangan ngelak ya apa Pak? Wong-wong iki urunan. 5000-an, 2000-an. Kan golek butuh-butuh rokok, ngelak butuh mimi unjukan duwit iki aja jupuk iku. Ya Allah. Gitu-gitu. Dan yang penting lagi
adalah kula jenengan ditimbali Gusti Allah ayo luwi nurut tinimbang ditimbali mayit. Mayit gak duwe apa-apa dulur. Nek jero kamar mek meneng tok. Emek ngono ae kok ya diturut sampai kono kene lho dulur. Ngono ya dulur ya. Tentang sunnah. Kemudian tentang urusan sholat ada yang menjadi ranjau, ranjau istilahnya itu. 24 jam ini wajib tapi ono sing gak wajib blas. Tak urut. Jam rolas awan sampai jam telu ini hitungan gampang. Rolas awan sampai jam telu enek wajib sholat duhur. Jam 3 sampai jam 6 enek wajib sholat asar. Jam 6 atau jam 7 wajib sholat maghrib. Jam 7 atau jam sekawan entek wajib sholat isya. Jam sekawan atau jam 6 isuk entek wajib sholat subuh. Jam 6 isuk atau jam kali welas tidak ada wajib sholat. Ya. Dan disitulah letaknya Rasulullah nate ngenyang. Dulu wajib tapi dinyang karo Rasulullah dadi sunnah. Boten Gusti lek wajib umat kula boten kuat. Lho mosok katene blas gak sujud nang anu gak sujud blas. Nah, saiki tinggal kita. Mosok 6 jam blas gak sujud iki Gusti Allah. Kepingin disayang Allah, lakoni itu dulurku. Duha. Ampuh itu. Sendi-sendi dalam tubuh kita jumlahnya 360 sendi. Dengan sholat duha kita menjadi insya Allah bagus. Telung atus suica. Seneng diwudoni, seneng di sholat. Rasin gak tahu pak niku lek sendirian. Itu gak tahu pak tuh. Makanya rabi ya wan. Kok lek wis ketemu kanca tangga so apa jenenge mantenan sing derek seneng jangan hasud rabi karo umur piro wae aja dihasuti lho yo saiki soleh rabi neh lho bojone lek papat iya sing liyane kuat ta lho la opo ngurusi kekuatane soleh lho. Tidak perlu. Ayolah dijogo pikiran dan hati. Pokoknya si ngelakoni kuno, si nandangi kuno, si ngingoni kuno. Kini yang mereka nyawangnya kok ya mau. Jadi kan nanti perso manten tunanetra. Ya Allah, moga-moga dulu sebahagia. 23 perempuan, 24 laki-lakinya. Maca gua, deng maca ayu. Busana muslim, wedaan, pupuran, lipenan, cucuk mentulan. Sing lanang macak ganteng, jas, kalungan kembang, kopiahan. Untuk apa? Biar anakku kelak melihat ibunya pernah jadi manten. Ya Allah, ngati dulur. Dia tidak bisa melihat dirinya sendiri. Dia tidak bisa melihat cantik, ganteng, dan bagusnya acaranya. Tapi dia ingin membahagiakan anak dan menceritakan kepada anak lek aku sok tahu dadi manten. Melaku alon alon terus. Terus salah satu undangan enek sing khasut muni ngene. Wong buta yo butuh rabi yo. Kula mirang. Yo butuh ayam. Oh masalah kuwi ora butuh ketok apa ora ketok. Ya lek golek sandal kudu melek aku. Lek nggih ta. Jajan nang masjid nyepot sandal, golek kundur, golek karo merem ketemu. Mau sampe menesu ora ketemu takmir takon. Lapo Kang, golek sandal. Oleh dengar ya. Ojo lah. Pokok sini saya mau seneng ayo derek seneng ngenyek kamil duwe mantu malah ngenyek bareng kale rabi karo sapa yu arek kula ni langgar mesti dene adan niku ah iya lho iku nyambut gendek endi barokah lho ngono ta biasa merendah-merendah ngono kelas-kelas agama barokah
Walah yuyu, rabi karo arek ngono anakmu pengin empal goreng ya gunting lo karo PT Langgar lo ngono. Iku jenenge nyenyak. Aja dulu. Jasmani ya kudu seneng, rohani ya kudu. Jasmani nyambut gawe sing apik, rohani ibadah sing apik. Ojo mententeng dingin langgar, wiritan, nyambut gawe ya kudu. Nyambut gawe tak kon sembahyang boten ya boten bareng. Jasmani rohani gak oleh dianak emaskan salah satu. Menganak emaskan jasmani ya menganak emaskan rohani. Menganak tirikan jasmani, menganak tirikan rohani tidak perlu. Alhamdulillahirabbil alamin dulur, panjenengan semakin kenal dengan seorang anak karena TikTok. Saya berkata itu biasa. Oleh wes wayahe mudhun digulung ya wes. Jangan ta? Ibarat layang-layang lek wis wayahe mudhun gulung ya wes. Cuman yang saya harap layang-layang saya yang pernah terbang itu terus terngiang-ngiang dalam pemikiran anak-anakku. Apa artinya? Ditutur nasihat terus ada terngiang-ngiang. Pokoknya dilempit ya dilempit. Kan begitu telurku. Itulah yang saya inginkan. Terutama hidup bahagia kita. Kulo jenengan lahir gak langsung ganteng, kulo jenengan lahir gak langsung ayu, lahir gak langsung sugih. Semuanya punya proses dari sayangnya ibu. Wis sayang tenan karo ibuke. Parani ibuke. Ojo sampe gelok ketung ibuke. Le tak critani sing nom-nom. Ini pernah menjadi pegawai negara. Diterima tahun 98. Ngono ta? Gaji pertama iku kula paring nang ibu kabeh. Mak, alhamdulillah. Niki yang pertama sekali kula tanda tangan gaji saka negara. Kagemak merinding aku. Pake lo kabeh piye to. Sampeyan ngono. Aduh. Terus lule, kalau perlu-perlumu ya apa? Insya Allah buat enten perlu. Kalau untuk enten-enten mawon mana sing mari ini. Ngono iku. Gaji pertama. Kulo paling kisah nyata gitu. Kulo dewi tadi pengulu ya karo. Mulai sekolah. Alia kelas telu lho mulai sekolah. Moro-moro ibu ngene. Le, aku pengen sampai tadi pengulu le. Oke tahu pengulu mul. Kalau pikiran blas kula iki pengulu. Mosok Alia. Pengulu niku sekolah ning Surabaya, Pak. Nek ke Malang dereng wonten tahun 90 belum ada. Wah, ya sudah usah nih. Atur mana ke rumah. Wis gak apa-apa, sudah dia guru sekolah di YN Malang, jadi guru senajan emak pingin pengulu. Tapi karena emak sholat malam yang gak pernah telat, ngaji Quran seapalane gak pernah kurang sak wirite, muni sak muni dadi donga. Tak ngono ya. Lah sing ngrasan-ngrasan ora kira didonga ora kira ngono to. Materi Quran, Quran dan Quran insyaallah menjadikan kita wibawa. Ngono to. Muni sak muni dadi donga. Sama ketika bapak saya syukur ben sugih ali ngono. Ini carane le. Iki opo le? Buku tabungan bapak. Duitmu kok dereng di bank. Terus kowe diijoli buku ana tulisane duit 2 yuta. Iki pinter apa ora lek kon guyu-guyu ngene. Duit gak nyekel tapi guyu. Lah sing iso ning guyu lah ya sing nyekel duit aja tiga apa talapo. Besok aja ngono le. Tukono wedhus. Kula mboten ngreken wong iku ngomongin temature bapak tahun 80. Kulo si umur piro berarti? 10. Bapak muni ngono. Kulo ya gak ngreken. Lapo tuh wedhus. Lah ngono arek PM iki kok ono mumpak mikir wedhus. Baru setelah tuwa 98 saya silaturahim ke rumah teman kok pakai wedhus. Padin. Saya wis kok pakai wedhus. Usaha sekolah niku. Niku godhe tiang-tiang dititipaken mriki bapak sing ngopeni makan. Oh. Ya apa carane? Kulak wedhus 1 juta.
kok diingu setahun berarti 2.500 petung atau sekat sing ingu, petung atau sekat sing duwi modal sing 1 juta balik ning modal. Oh, aku melok saat itu iki berarti bapak pesen biyen yo duwi aja simpen di bank, simpanan untuk bekerja sampai atusan wedhus kemudian puluhan sapi tak dole kabeh tak gawe ngedeg nang pondok pesantren Al-Razak Jabung. Ngono lho dulurku. Sip ya. Balik meneh ilmune wong tuwa jangan diremehno. Mugi manfaat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Dulur, bila jenengan sering mendengarkan saya ngaji ni guyon, iku mau sengaja gak tak enak teman-teman. Apa sebabnya? Satu, saya melihat mewahnya acara jenengan. Muspro, bila kayak guyon dong. Sisi dua, tertibnya jenengan. Si tukang si guntur, kalau digini gimana? Ya Allah, dari situ koyo sing ngandani wis ada tikus begitulah karena bagusnya para pendengar. Arek cilik e kang repoti ya. Kita biasanya sing panon sing opo iki mboten. Ya Allah, matur suwun toko agama dan toko masyarakat sesepuh bini sepuh dari Dukuh Gondang niki. Alhamdulillah telah mampu membuat suasana bagus sehingga sing nom-nom derek sae. Alhamdulillah. Matur nuwun. Sing ana kono ya gano keturun ngono ya gano. Paling gak iki mek ngene ta. Ono gak apa-apa, wong sepo. Anu nek dulu sing dikene ya ngono dene ya Allah. Bangga banget gue, seneng banget menyampaikan ilmu dengan hati-hati, alus, alem, di shorting, di YouTube. Saya itu gak seneng kalau no judul begini tuh loh. Pengajian lucu, gak semua dengan itu loh. Lalu pengajian lucu ya, betul. Tenang gue loh, maksudnya seneng. Judul itu ya, dapatnya seneng aku. Meskipun kalau gawe ini ngono, tetapi ojo digawe judul, saya khawatir, kualat dengan yang menyebut pengajiannya itu. Pengajian lucu, perasaan melodrom lucu pantes. Terus apa nih, ketoprak lucu pantes. Kalau pengajian lucu, ya apa. Banyak tau nih gini, aku, pengajian lucu sekali, ngono parah. Kepingin jadi dibuka, terus disaksi, niatnya apa. Nanti memberi ilmu agar diamalkan apa ben disenengi tak? Lah mung disenengi tak apa? Akhirnya disenengi iya. Tapi ilmu manfaat juga iya. Ya kayak model gini TikTok jeneng lah dulur ya disenengi ya manfaat. Anakku, lah ngono to. Ketika Rasulullah menikahkan Ali bin Abi Thalib dengan Siti Fatimah berkata, Ali, jangan kau sakiti anakku. Bila kau sakiti anakku, berarti kau menyakiti aku. Allahu Akbar. Pipi larang itu. Ya Allah. Kan gitu tak? Kecil. Ali, apa yang kau berikan untuk mas kawinmu? Saya punya 2 Rasul. Baju yang kau gunakan ini dan baju untuk perang. Bila aku jual baju ini, saya enggak punya baju. Masuk bendino ketika kali perang. Bila yang ku jual baju perang, lantas ada ajaan dari panjenengan untuk ikut perang. Saya enggak pakai baju perang karena enggak punya. Kerjali, di situ kau dapatkan upah. Walau hanya sebatas dari cincin tembaga, berikan sebagai mas kawinmu. Oh, lulu. Pitutur-pituturnya sekalian yang bulat-bulat langsung paham. Ngono ya? Rasanya gaya-gaya-gaya ini mas kawinnya apa? Dihias, didulian. Oh, subhanallah. Yolek manteni goroan. Walini goroan. Saksini goroan. Ijab kubul goroan. Mas kawinmu goroan. Tak masalah. Lagi manten temenan. Lekak nong. Kau temenan dilantik menteri.
wali ini ya temenan, saksi ini temenan, ijab kabul temenan. Lah kok mas kawin ini duit-duian itu maksudnya apa? Diarani kan itu gak gelap. Langsung ya. Mas kawin itu seperti wudu kalau di dalam sholat. Di dalam sholat ada wudu tidak? Tidak ada. Tidak ada wudu. Tapi kalau sholat tanpa wudu, tidak sah. Tidak sah. Di dalam rukun nikah, mas kawin tidak ada. Rukunnya adalah manten, wali, saksi, ijab kabul. Ini di luar, mas kawin ini di luar. Disiapkan sebelumnya dan diberikan setelah ijab dan kabul. Dan kudu temenan. Saya ini ngararek nom-nom ngarang-ngarangnya. Mas kawin deposito. Kalau tak ngaji ini kisinan lebih ya. Ojo sembarang. Tadi fas'alu ahlal zikri ingkuntum lantan ramu. Takon neng sing alim, jangan ambil keputusan. Ngono ya. Lalu di figura mas kawin boleh pak, boleh. Untuk foto-foto saja. Untuk sarginya ndak boleh. Gitu loh. Nah. Mengapa ada mas kawin utang dan tunai? Loh, pernah paham ae? Pahami masyarakat utang itu kan tak duwe ngono ya. Rusak kan nirek. Mboten. Dengan mas kawin umroh utang. Karena enggak berangkat sekarang, berangkatnya sih akan datang. Itu namanya mas kawin umroh utang. Dengan mas kawin rumah tipe 54 hutang. Karena dibangunnya setelah selesai pernikahan. Gitu loh, gitu loh. Dengan mas kawin apa nih utang-utang ya, yang tidak dilihat oleh saksi itu namanya utang. Saksi tidak bisa melihat. Dan yang menjadi saksi dalam manten jangan asal orang laki-laki. Pilihlah yang satu balig, dua mengerti halal haram, dan yang ketiga dipercaya. Dalam urusan apa? Ibadahnya. Ojo asal wong. Sopo saksi ini? Apa ya? Anu, ren. Oh, saksi oke ini ren. Saksi ren. Yo gak ngono ta. Eman nikahi. Pilih saksi yang ahli ibadah. Para-para ustaz di kampung kita kan banyak. Ustaz, nyuwun tulung mangke saged dados saksi nikah kula. Ngono lho le, jadi mantep. Gak asal uang. Begitu ya. Alhamdulillah tak paringi tambahan-tambahan seperti itu. Mau berkegiatan apapun monggo halal, tetap hati-hati wayahe salat. Salat. Gitu ya dulur ya. Wiridan. Dan seterusnya jangan lupa sebulan sekali, paling tidak seminggu bisa berikan sesuatu kepada ibu bapak walau sudah meninggal dunia. So keep working man, pulau wis ngerasa dino Senin tasoddaq yauma wulidta soddaqallah di hari lahirmu, lahirku lo dino Senin. Dino Senin mesti metu untuk taniati ibu dan bapak. Ya Allah, di kantor Senin singgah poso niki dahari. Ya Allah. Pengajian rutin di rumah dinane ya Senin. Bagaimana keidahar semua pengajian sing jamaah? Untuk apa dulurku? Kula kepingin besok payungan katane geni. Ngono lho dulurku. Jenengan juga begitu. Walau sebutir permen, walau sebutir kurma di hari lahir jenengan berikan kepada anak-anakku. Rindu. Ayo kita ciptakan suasana agamis. Walau gak ketok-ketok agamis. Lakonnya agamis tapi gak ketok. Orang sing Zalli on laopo. Mau bergaya kayak apa. Iso aku lekon gaya.
Tanggulnya dulur, tapi ayolah lakon pelan, menyenangkan banyak orang dan kita hindari dosa semampu kita bisa lakukan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa firlana wal muslimin wa qina wa iyyahum syarra wa sahibi dunya wa din. Allahumma ja'alna syakuro wa ja'alna saburo wa ja'alna fi ainina sawiro wa fi ainina sikabiro. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Matur suwun beratusan sedaya rawuh. Matur suwun tokoh agama, tokoh masyarakat, matur suwun MC, matur suwun Mbak Yu, matur suwun grup apa ini nak? Hah? Dawil kurba matur suwun, sugih nak sedaya ini. Matur suwun, sugih tenang, ojo lali sedekah. Insyaallah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.